Tangi kok mau sandi nyapu kangen Mbak Erna. Masalah kayak saya. Enggak aku takon. Karena Mbak Erna kangen apa ora? Heeh. Kangen. Heeh. Dijaknya ndi? Jangan. Dijak. Sik takon lebih. Kangen ora karo Mbak Erna? Kangen jalan-jalan. Jalan-jalan ning ngendi nek inge? Ya kak lebes. Delok bis. Bis akeh. Delok bis akeh. Omongane aja nakal. Mbak Erna kalau ngomong ini, aja nakal wayah adus-adus. Mau dikareti. Wayah dikareti. Mau sandinge kangen dong. Pelukan kayak Mbak Erna kayak. Kasih kan boleh tuh baca. Pelukan Mbak Erna pelukan. Pulakan. Kayak dipeluk ya lo. Mbak Erna celun Mbak Erna. Nah coba. Mbak Erna ning ndi? Gitu. Ning kidul mantuk to wonge. Untuk. Mantuk wonge. Untuk. Kangen apa ora? Kangen. Kangen. Heeh. Dijaknya ndi? Jalan. Dijaknya ndi? Jalan. Jalan-jalan. Udah kau. Dijaknya ndi nih Mbak Erna ya? Diparingi bilang apa? Pajang kowe. Diparingi boneka bilang apa? Makasih. Dipeluk no? Dipeluk lho bonekane jajal. Entak pek lah no. Guys. Mau peluk? Dipeluk sik. Nek jereke kangen Mbak Erna jak jalan-jalan. Kangen karo Mbak Erna? Kangen.